Alhamdulillah le. Alah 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 alah. Ora gelak aku. Nggono nggonku. Oke bolo, iki mbaleni spot Rejosari ya bolo. Masalah kan dek kae aku ora nggawa lumut. Jadi itu nila loro kae lho ora nggawa lumut. Iki tak baleni nggawa lumut. Iki kebetulan iki. Kebetulan aku mau enak lumut dadi ya tetep tak coba sing dhisike nganggo pelet karo cacing kuwi nilane doyan. Iki ndelane kene sepi ya. Nek khusus nggo wong pingkring lho, wong ora nyobok. Neng kene iki paling cocok. Paling cocok masalahnya sepote kan jero-jero. Karo nggon liyane iki jek paling penak iki kene iki sebenere. Cuma sayange iki dino iki ora akeh wong mancing gitu, wong nggon penitipan nggone Budhe mau iki ora nek pit enek mung siji tok. Sing siji ki nang nggone sing dhewe kemu. Ha, tapi apa pindah golek spot nggon liya ya. Maksudnya iki ya tetep Rejosari. Maksudnya ora sing tak dogrok wingi kae lho. Sik mengko nek wis teko kono golek nggon sing njajal liyane kono sing nggon jero ngendi ngono ya. Lah iki kan di antara spot-spot liyane kan paling penak kene iki bolo. Kene iki jero-jero dadi ora kudu nyobok. Jadi lewat pinggir mancing pinggiran pun bisa. Kene iki nggone spotnya jero-jero banget iki. Saya tak sepilke sing kidul. Nah, kae berarti sing nggon kono kae pas aku mancing kae kan kae nek wong mancing nang kono gek payunge ajek. Berarti kono kae tetep haup. Kono kae tetep nggon iwak kono kae. Masalah di bulan baleni manggone nang kono kae terus. Iki sing kidul bolo. Lah aku wingi kan manggone nang kene iki pojokan kene iki. Nganggo cacing karo pelet kuwi nilane mangan. Lah iki engko njajal nganggo lumut. Lah ngono to, nganggo lumut. Ning kene iki spotnya penak-penak bolo kene iki. Untuk hari ini air tenang, anteng, tanpa badai. Ya toh, nek sing pojok lor kae Sumberjo kae ketoke etan dhewe jan etan dhewe kok langsung anjlok penak banget kae gue kan. Kapan-kapan parani kono. Ning untuk kali ini aku arep nyoba mancing neng kene sik. Sing penting pilih-pilih ya. Kayak malah cewek-cewek sing do mancing iki dah. Ora enek sing mancing kene nyobok ora enek. Enake malah cewek-cewek kae sing mancing kan aneh toh. Tak coba nek kono neh, masalah ketoke nggone sing paling penak ya mung kono kuwi. Oke bolo, ngadem sik ya. Aku wis ket mau adventure. Kesel biasa napas tua. Napas tua ya kudu rodok dihemat energine ya toh. Aku tak leren sik ngopi udut. Tetep kene iki meneh. Ya toh. Muga-muga haup. Tak lempar pertama. Tembakannya rada lumayan dalam bro tembaknya. Tapi kayak ketoke mendasar. Diulangi sik ya dan tetekke sik dulu. Terlalu mendasar. Tetekke kira-kira sekilan
Jadi tembakan ini sekitar 1 meter lebih, 1,5 meter. Oke, ini 1,5 meter kurang luwih. Nek kira-kira cek rada ke jero ditetekke meneh ya toh. Tapi dicoba sik. Nek sing tetek kene iki ora apa-apa iki sekitar 1 meter. Tapi sing iki bola iki khusus tak nggih golek serinding, masalahe ya kudu golek pakan ayam juga. Sing iki engko khusus pelet. Pelet karo cacing. Nek sing kae nganggone lumut. Sing iki khusus pelet karo cacing. Pelet karo cacing iki biasane goleki serinding ning pinggiran kene, tapi ya ora ngerti jenenge wong mancing. Kadang-kadang goleki serinding malah etuke nila, ora ngerti to. Rajasari Ramadang bolo. Wis tak tunggu lho sak jam punjul. Ora madang. Serindinge arang adoh. Ora watwut-watwut. Dadi ora kaya wingi. Wingi kan watwut-watwut dadi penak mancinge. Iki angel banget tok. Iki tetep aku kan golek nang nggon adem. Masalah iki payungku ilang ndek ngene ning Karamba. Golek nggon adem ya bolo ya nang nang pelem binatur wis sing nggon Tombro kae. Ngono ya. Oke. Edi koclok nggon aku wis mau nggoni to. Ya tak judak kowe engko. Tenan nek akar plono. Rumang sama aku ora ngerti apa piye. Lah kono kuwi tak kontrak malah mau nggoni. Kita tetep mancing nang Karamba iki bareng ngevlog to. Wis muas kaya. Sing penting kan wis tak kei gambar-gambar komplit iki mau komplit bos. Wit kopelem binatur ngasek teko Rajasari pokoke komplit iki mau. Garek golek kesenengan dhewe saiki bisa golek kesenengan dhewe. Tetep budal nang Karamba kae. Wis diparani tekongi. Edi karo sapa ta? Dhewean. Alah. Malah garap-garapane. Wis etuk urung ya? Urung ketoke. Hop. Masih go mancing kono. Endi? Kono. Ora kuat. Engko nyolote. Mancing endi? Coba. Aku ngevlog tok kok. Ngevlog ngasih teko Rajasari aku mu. Kono kuwi. Ora pindah Sarimulya. Sarimulya. Ya engko beres mulai. Blekok to kono ki. Wegah aku. Iki wah molo tenan kowe iki obong-obong tok isine. Lah padha ae. Ya dijiko ora wong kene ra mudeng kok. Oh, serinjang-serinjing aku man-man lumute. Wis kasem nggawa lumut rek. Masalahku wis 4 dina ta ora entuk iwak gabluk. Yang kelima iki kok ki entuk iwak. Ceritane kan ngono. Nek gabluk kok terus-terusan ya wegah to. Ana wong mancing nang tengah Karamba kok gabluk. Iya tetep gas men iki. Mumpung iki lho.
mumpung ya jasa jane kono wis udan tapi yo ora masalah sing ngasinan kono ketake tapi engko ora teko kene lho Bos ora teko kene itu terang asal teko sore mancing 2 jam 3 jam nek dasare arep etuk nek dasare arep etuk nah kira itu wong jenenge ra etuk nek dasare gabluk ya gabluk ning pada dasare wong iki kudu berjuang terus saiki ora etuk lah sapa ngerti mengko etuk ndek iki ora etuk ndek ngenane ra etuk sapa ngerti iki kok etuk ra ngono to jenenge wong golek rezeki iki ngono kuwi bolo aja patah semangat pokoknya dan dino kudu semangat terus pokoknya semangat wong mancing iki padha golek rezeki to ya iwak iki rezeki kok Gusti Allah ya pokoknya dijaluk rezekine ngono wae. Lah iki mumpung banyu kaya ngene lho antenge. Lah mosok karambah sing nggone Supriyadi nggone Edi dhewe, Edi koplak dhewe. Lah nek penak men ya tetep tak susul. Aku arep nusul Edi aku wah wis. Wong iki piye to? Karepe dipangan dhewe ngono ya wae. Aku ora dikeki. Ya ora iso. Ora iso ya tetep parane tak susul to. Rumangsane iki arep dipek dhewe yae. Oh, kocruk tenan. Kowe iki jan wis nilapke wong. Lho sing nilapke sampean. Wis kurang ajar tenan iki. Sopan ki wis mangkat yo. Wis. Tak susul kok. Ora sopan tenan. Ora rek. Malah dhewe nilapke. Kena agak refreshing to yo. Oh, lah yo refreshing aja disalahke aku. Madang ora kuwi? Hah? Madang ora? Aku no arep ning kene. Oh, pagine gone videone ra yen kono. Dek ini sing etuk gede-gede nang kene to. Kono kae ngono. Udu kono etuk siji tok. Kan terus anggoni kono. Wes, kono wis ben dinggoni. Hadi aku tak manggon kene cah. Wis pokoke sing penting iwak. Madep mantep. Tetep tak dongani. Wong jenenge awan-awana nek dasar arep etuk iwak ya etuk. Bathara Ginggi kang nunggu kali, Bathara Gangga kang nunggu rawa, Bathara Gangga kang nunggu segara aku njaluk ingon-ingonmu. Sing ning waduk kedung apa terutama sing ning ngarepku iki. Cilik tak tampani, gedhe sing tak enteni. Bismillahi tawakkaltu 'alallah la haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Duh Gusti, mangkabulke donga kula Gusti. Ngene iki wedine ora etuk. Ben saged nututi Edi koplak. Bismillahirrahmanirrahim. Wis pokoke sing penting kok malah Pak Pom kopong kok. Nang berja. Lah kaya ora balik rono neh. Larene ama tambahan kono ece. Kono ra ece. Tok, alhamdulillah, Le. Alalah tak tinggal lunga. Iki jenenge iwak. Alah. Iwak at. Alalah. Itu sedan. Ya masa diparingi, ditinggal njikuk kopi kok malah kambangane ilang. Alhamdulillah. Pelaris, Le. Walah, ora kudu mangkat esuk. Ini kok malah nyeneni sing mangkat esuk to. Ora kudu mangkat esuk. Padahal aku kuwi agak angen-angen ben diganti jenenge Edi lho. Urung diganti wis. Ora sida ganti jeneng aku ah. Heeh.
Jeneng pusaka arep digonta-ganti. Almarhum bapak ra trimo. Jenengmu wis ampuh le malah ngono. Lo. Alah. Enek iwake Mas. Alah. Alah. Ora sapolah, ora urung ya kena dul, kena. Alah, seger jangan bayem mbokmu. Ah. Alah. Isa nyanyi saiki lek. Kandhane kudu gembira. Ora. Ndek iki gabluk. Yo, saiki iki wong tambane saiki ndek iki wis ora etuk iwak. Kandhane kak yo halah. Pokoke sing penting iki watut. Sepot wis mok. Pak. Iki melu njaluk. Mau asline sing manahen kidul senar kuwi lho. Lah kok kene kan senanu ngalor terus kambangane. Jadi bundet senar, dadi aku mundur. Kidul senar kuwi asline mau kuwi. Lah aku arep pindah kono ya wegah wis kasep ndeprok nang kene rek. Tok alah koclok ucul mandakan. Lo. Aku ora ngerti nek pangan malah. Bala. Matur nuwun. Mong ngunil kok ngono bareng di teko munggah malah ucul dhewe iki piye karepmu ki? Untung wis tak tekem. Ah. Lah. Ah, iki rada berat iki ta. Rada berat iki. Alah ucul neh, koclok. Lo. Kandhane kok. Loh.
Lo. Cacing. Wong lumut entek. Ora ketok no. Sing ketok iki mung kene tok. Balik kok pas saiki? Wah, ngeri iki. Sik, salong tak tatone utas sik. Jangan ora kutuk. Lah iya. Kut. Dan alah, malah kabur ana parane. Amberku. Alah. Malah kabur kah? Ini bos, ini loh, masalahnya badai gede banget. Jadi ini anu sempat wis ora iso mancing meneh. Iki lho dolan badane, lho bingung kok iki. Wis mendenge dolan kae. Pol. Wis bingung ta? Oke, yo wis kene apa? Ya lumayan ta wis. Sekarang ini masalah badai lur, sedih tok wae. Wis ngono ae ya, masalah iki badene gedene pol udan deres. Lah iki tetep bubar. Iki karambane ngasek mentul-mentul kaya ngene lho. Ora wani ngadeg ngasekan. Badene gedene pol. Wis ngono ya lur ya. Wis seandainya ada salah kata mohon maaf yang sebesar-besarnya. Semoga Anda selalu sehat walafiat, diberikan umur panjang dan selalu dilimpahkan rezekinya. Oke, amin. Sampai jumpa kembali dengan saya besok pagi. Insya Allah tetap mancing meneh ya lur ya. Oke, sampai di sini dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.